sorate liwat patangga mati senare dinapit gunung temah temlawu sono gayung sumangguran lebar suasane nganggo rapuh narantos sunari diwan arako tinampi sirate lojo ngaslingo marmo datang mokal kawis tinggal gila pulang siram lamben tulangkan sorote diwan pato bro mati kalian nyebut asmaning Gusti Ngepo bawalas kang saratomo asik amor maninarap bukong ngerendi negari pendidikan kang pinongko dan jilman bukan carito yang dalam mangkri ulah mereka tawanan ini gemelan projo ngasnino ya sinebut ini negoro gajah uyo jomina stating wiman nawi patut pinongko panggungan yang carito labet upaya dari santos dan antuk kali sewu kan jagat sedoso dasar goreng panjang marang munjuk pasir mungkin benah limpah loh jikawi kerto ayo jenseti Kemaka kodo moro kawal sampingan empat dan pelayaran alah dan bapak Yusuf ada polotok dominan ben tanono sang sayang gedalan ada baca nomor yang sambil beliau bersama dengan sejarah tipik berjumlah apokaliptis kapan dia lemah ulumah seni depan awan jari morojo kurang saja kampung jadi moro kaweng karangan dusunan sambil tentrong api mumpul pangoleng tenang satu imor rojo boyo kebun sapi pinggir panono jinan cara mamul lain berani pangoleng lamun merosot surya mulih tangan dari diri-diri ayo boy Rajon di tepisan orang kupomor mantri bukan sempur nakal taman wikan sono kelipan tinggalu utus panah-panah batik borongjo Mahmud Tanoman doros temen dengan kelang gede Onggoli pandang jaga tidur kukusnya abdoh orang puncaknya kawin kasebut mengalih bahwa desa ngomongan bulu-bulu Yosai para kujono kita menghai kendali sipo Desto, rasta mojo yang terima maksa Tujuh hari paling besar nonton ya setinggi Bino tolong yakin bapak jempol Ingkang pinipin ingkang tolong pinanting sustio nomor kalau memang babun perangan dari sejarah sari bino dewi do bisa bangkasu binar keporo pendek menggunakan tanggung joko kalau yang ngampin kumpocoro roko tanah jalan satu gadung gardo wani komas kumis di panggongan sawas studio binar bertelan pada kanan kiri komas dan dari rosak potongan tos duduknya mangoran jawi malah diri si jemaah Pawas bahwa di penangani sedih godongan taliban Sami Rono dapat tempat panggilan jadi di Motoja Among lapan-lapan gagal sosial di Pradowo Punyo Binawa Motoja Meksiko jalan kencok satu boleh paling Iwasa bawa yang orang dikending Rio Temasan Tinggal sembilan buntaran di Angayai Pangaryani Morojo Pating cangkang, pating canggih, hadir mondo, orang bersoyo, uwi semani panggilan. Orang panik. Tadi kau semua dengan kesami jilpan, keresan mongko, orang berdiri dono.
kasaruni rawuhnya ingkang rangka para sepuh. Sajenengipun Bapak Prabu Sayo Yoi sang Moro Somo Sigro ing acara tenggah Nah, ribuan, Bun. Iki Panggrah Prayogo minangka Pramandha Sasmita Pamawi Rama Mandala. tapi ada kabar begitu.
yen roh pamoring kawula Gusti ya jagat ya dewa ya Bathara Hyang Sukma mangkat diluwih payungan wong sak negara Astina wiwit saiki nganti sak lawas-lawase. Duh Kanjeng Rama Kanjeng Rama Mara Sepuh ing negari Mandaraka kemareng sarawuh paduka Kanjeng Rama Prabu Salya wonten ing Stinggil negari Astina ingkang putra mantu kula pun Duryudana ngaturaken pambagya harja saha pangabekti mugi kunjung sandhang padha paduka Kanjeng Rama ing Mandaraka Wirata. Inggih anak Prabu Nirbaya Nirsaksaya praptane ingkang Rama ing Mandaraka budal setengah papan saka ing mahkula iki mau tansah dinandhang kamilujengan Nirbaya Nirsaksaya adoh saka Gudha Rencana manggih Basuki dina samangko parangka ing Stinggil negara Astina iki bektine anak mantu Nyang Maratuwa
sampun kula tampi andadosaken bingah ing manah lega ing nala. Boten langkung pangestu ingkang Rama Maratuwa ing Mandaraka Narasoma katur wonten ngasanipun angger anak Prabu Jakapitana. Nggih, Kanjeng Rama Grawala anggen kula mundi kawetakaken wonten Jojo Purwaketing Mardaya ewah ora daging kayuwanan. Boten langkung monggo kula dherekaken lenggah ingkang kanthi prayogi. Inggih, nggih. Kaos boten kirang prayogi anggenipun ingkang Rama Mandaraka ngabiyantara sawanting ngaten nggih. Kendhing kumrungsung galih kesuk panata kalbu daya-daya ingkang Rama nyuwun katerangan kang sarta nyuwun dawuh. Boyo wonten wigatos ingkang pundi sawetawis hari ingkang sampun kawuri jengandika angger kurmati utusan arep mati Pakto wonten negari Mandaraka kirim pagita utawi nawala sareng sinarasa surasaning tulis wonten mriku kathah pasmani dening Kyai Prabu Duryudana ingkang wonten nawala kala wau paduka paring dawuh ingkang Rama ing Mandaraka kasuwun Pakto wonten ing Stinggil negari Ngastina mriki mokabe yen boten wonten wigati ingkang prayogi ewa dhewe sak langkung wanter timbalan paduka. Menawi keni kuwi negari ngakathah ingkang Rama ing Mandaraka sumedya ngangkungaken jangga nilingaken karna nyadong rumeneng sabda sabdanipun angger Jakapitana surasane ing donyaku. Ing Mandaraka kasebut Pakto wonten negari Ngastina paduka mingkem 1000 basa namung kemawon ingkang dadosaken kagiat rasih manah kula. Paduka netesaken waspa tegese neteske kula. Pun bapak Mandaraka melu keronta-ronta mila kula saged nggakapi kula saged gawe toya to jengandika ingkang samangke nembe wonten jembolaning perkawis ingkang anjari paduka lan Suwa. Nggih. Ambak-ambak kula niku nggih ratu Nanjaka negara kula cilik boten negara gedhe kanthi dene negari Ngastina mriki. Nalendra kuwi yen miyos Wiwaka aja nganti gawe tintrim ning bisa gawe tenter. Nggih. Paduka enggak wonten Jangkar Prabon susah penggalihipun. Para nayaka namung mendel boten saged matur, boten saged kumecak. Monggo lho, Nggih.
paduka gendong pengawis menapa mbok menawi ora ketak bungsu-bungsu yen to bapakmu maratuwa Mandharaka iki iso melu wudu mudari rawet madangke pepeteng yen to sedaya pengawis namung dipun kendelaken dinengke wae iki mengke boten enggal paripurna boten enggal punggah penandhang jenengika wonten menapa nggih wonten menapa lho mangke jare mawon kula mangke jare mawon Kaweng jas sun amun kula nyuwun tulung kula mangkat jahe kemawon mangke piye suwe ora ketemu bareng ketemu kok jaluk mati nggih ana iki gantos menapa kula ngantos gumun setahun jeblek serendeng parasaken dhumateng penandhangipun ingkang putra kula pun Jaka Pitana sing dinumuni perkara sampun tahun-tahun agen kula kekeluargan mangun Bali Wisma kaliyan ingkang putra pun Banowati nggih anak kula Banowati pripun kadidene rocah rajeh manah kula Banowati dikelenggan samangke semunipun sampun boten tresna kaliyan kula pun Duryudana buktine napa buktine napa sampun enjang menika sampun nyawisaken unjukan gejaharan kaliyan pun Duryudana ing nyatanipun sampun duka 7 dina kalunggan samangke Banowati pun boten purun ladosi dhumateng pun Duryudana kula caketi Banowati kalih kula takoni boten purun sepauh sepin orang tak ranting manahipun ingkang putra kula pun Duryudana saben dalu tilem wonten patunggul kula mlebet tilem wonten kamar jere malah metu wonten ruangan kula susul metu Banowati mlebu ora gelem nyawisi apa-apa dhumateng pun Duryudana ditakoni ora gelem semaur ora gelem melati kaliyan pun Duryudana kula menika ngantos gumun salah kuwi apa lupute Duryudana niku napa mau kula dadi wong lanang niku sampun kula tetepi wajiban kula apa penjaluk ingkang putra pun Banowati bojo kula pun Banowati kula sebandani saged jaluk bangsa sing larang-larang sebandani ning apanipun semunipun sampun gila dhumateng pun Duryudana Rama Prabu kula boten bisa nyangga pacobaning gesang yen Banowati tingkahipun kados mekaten. Napa kira-kira Banowati boten remen kaliyan Duryudana? Apa kira-kira wonten wong lanang liya ingkang mlebet wonten atine Banowati wekasanipun kula dikipatke? Kula menika boten leren-leren anggene ngeluh. Nyelonjok dhumateng pun Banowati. Nyatanipun kula menika boten wonten ginanipun, boten wonten pahitipun. Oleh kajian Banowati. Kaya kumbah kula niku paribasane boten wonten ginane.
Napa kira-kira Banawati pun boten seneng kali kula. Napa kira-kira Banawati pun seneng kali lanangan liya. Apa mergo cekku keciliken? Sampun pinten dinten. Sampun dungkap pitung dina kaliyan samangke. Pun Banawati boten murid atos kula. Kula pakpateni mawon. Kapiranmu Hari mangkul minum beda sangat maning kawono sangat maning kawono yo sing tukang balang ati yo sing tukang Nandase jas Yasi tukang kutukan sabar, rumiyin ya sabar kekeluargaan mereka dikados mekaten Cakala mangsa keterjang ombak tegese pacobane wong bali wis mong Cakala mangsa bojo lanang karo bojo wedok iki cakala mangsa ora iso nembu sakuyun ngetek sarangga tegese cakala mangsa cengkak sing lanang jaluk ngene sing wedok jaluk ngene niku pun lumrah niku cara masakan niku kanggo bumbune wong kekeluargaan utawa wong rumah tangga sampun lebet-lebet anggipun menggalih kula niku pun boten daya piye carane Banawati niku liling kula niku wonten negari Ngastina menika kula ratu nggih kula ngertos kula wonten mriki menika pimpinan wong sing mapan wonten ngarep dhewe nyatanipun kula wonten griya wonten ajine kali bojo kula jaluk apa-apa tak turuti jaluk sawah tak tukokke jaluk kendaraan tak tukokke jaluk gelang sak wayah-wayah tukokke dek wingi lebih jaluk jam nggih kula tukokke nek yakanipun gerus ati kula brakake kula braka suka kali panjenengan kula tak mriki ketoke ratu pimpinan nek wonten griya niku kula kene mbah-mbah anggroke bojo kula gelem Pun-pun kula menika tresna lawan pun Banawati nek kanun Banawati pun boten tresna kali kula kula tak ngombe racun tikus Pamorik sokmo sinuk moyo winak yo bingasengwi Jini patalangi kalbu pangguraning wawono Jani niki dudu perkarane Prabu Salya wong tuwa duwe kewajiban yang anak niku menehi jeneng sing apik dibudidaya mulai dewasa sing kewajibane wong tuwa sak bandure nyekolahke sak dhuwur-dhuwure sawise nyekolahke sak dhuwur-dhuwure rabeke marang anak mau yen kok anak wis rabi tegese wis gugur kewajibane wong tuwa ing wong Jawa ora iso
Paribasane diculke sirahe diganduli buntuti yen panjenengan sambat kaliyan kula. Perkara solah bawa pangkatine sing Banowati, kula tak nyuwun wekdal sekedhap kemawon. Kula pertuane Banowati jane eneng apa? Perkara niku nek mung dinengke wae mboten badhe rampung. Kula nuwun derek rasa padipa Kanjeng Rama Prabu Mandara, kula tak nyuwun wekdal. Kula pertuane Banowati sinartan sembah Gusti, muga-muga entuk titik temu apa kasebabe kanthi Banowati.
aja nekrok kaya ngono iki wis tak tampa bener becik nek kaya bongkong dirawa jroning kala ora liwat pengesune bapak ditampani lho iki ya ana nggih kula mun dikamenaken motor iki jojo ora pakai marga ya memang ora daging kayuan lho Pak kalian cinta karo sopir aku nyanti-nyanti ora karo sapa-sapa iya kok jalur gunung kadingaren ini dina samangko tak kandhani wong tuwa kaya dene bapakmu saya Narasoma iki duwe kewajiban tutur umur karo sebur nggih tutur nuturi marang anak umur kuwi urun leh nek kowe wis dadi wong minulya dadi bojone Nalendra koceh aja brana nek wong urun perkara bondo donya kaya dene wong nguyahi segara nek ngono iki lah sembur sing dongake marang anak nek anak wedok wis dadi bojone wong minulya aku mung ndedonga rina kelawan wengi bapakmu ki ora butuh dipunjuk bondo donya ora butuh pendasasi ditransfer duit pendak taun dipunjuk bondo donya ora butuh ning bapakmu ki butuhe keluargamu lehmu bebrayan kuwi ayom-ayom tentrem lah yo yo nek aku duwe kewajiban nuturi karo anak yo gak ono wong wedok kabeh wae ora mung kowe wong wedok kabeh wae sing wis diwengku karo kakung sing wis dipek bojo karo wong lanang kuwi bakal slamet dunyane slamet akhirate titikane wong wedok mau gelem nindakake sing diarani petang perkara kadene ya wong wedok itu barang iki digaten wong wedok bakal slamet donya lan akhirate kuwi titikane wakon iso nindakake petang perkara siji gelem ibadah jumbuh lawan agama lan kapitayane sing angka loro gelem poso lire poso ki ora mung ngempet telak karo ngempet luwe masane mripat piye masane lambe piye masane kuping masane ati kuwi kepiye nah sing angka telu wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing bekti karo kagunge bangun miturut karo bojo lanang apa dikaya ngomong piye apa wedok kuwi gajine belanjane luwih akeh tinimbang sing lanang ingkang minangka dadi tetuanggane wong keluarga kuwi wong lanang apa kowe mentang-mentang dadi anake wong sugih dalah bojomu anake wong larat ning gelem ora gelem selaku dadi wong wedok kuwi kudu manut karo kekarepane wong lanang nyibarate sing kagenake saya cetha nyibarate wong wedok kuwi sawah wong lanang kuwi pacul sawah arep dipacul sak wayah-wayah ora kena selang ora kena semoyo mergo kuwi dadi kewajibane wong wedok ngladeni wong lanang kula kok mboten paham lho lah mosok sunah rasul mau Jumat ora ada nek wong lanang duwe karep saresmi utawa kumpul karo wong wedok jojo pisan-pisan wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang oh bak menika yo kudu mau nindakake yen kok nganti wong wedok kuwi nampik kekarepane wong lanang dalam rangka sanggama kuwi mau hukumane kanggo wong wedok bakal dikutuk karo malaikat sajroning sawengi utuh kuwi hukumane terus menawi wong lanang mereka mlebu berkah nyelo-nyelo kepengin kumpul karo bojo kepengin kumpul karo wong wedok ora kena nolak nek nganti nolak hukumane dikutuk karo malaikat terus aku dados wong wedok kok takon apa wong wedok iki awake kesel awake lumrah awake kudu masuk angin geges-geges kok gawane mendidik kados mengaten wong lanang kok berkah nyelo-nyelo njaluk kaya ngono kuwi apa yo kudu dipinangani nek ora pengen dikutuk karo malaikat pinangkanono carane pinangkane kados pundi wong awake ku lara awake ku mboten penak ibarate kaya wong mangan kae ler notok ku dipulungi dhewe
Mosok ora paham. Sing penting ora nampik, ora nolak. Lerno cae cara widan. Lerno ning lepek mungkin diseruputi dhewe. Seruput. Mantap. Nek sarunge mok seruput kudu disempul dhisik. Masuk. Dados mboten kepareng ora entuk. Sampe tak diwalik critane. Diwalik piye? Sing duwe karep wong wedok, ya ta? Lek nganti wong lanang nampik kekarepane wong wedok hukumane kanggo wong lanang apa? Menawi kala wong tak paling dawuh. Yen wong wedok nampik kekarepane wong lanang, wong wedok mau bakal dikutuk karo malaikat. Nek iki diwalik critane, sing duwe karepe wong wedok, wong lanang nampik kekarepane wedok, hukumane kanggo wong lanang apa? Sah ora apa-apa tur ya ora dosa. Kok saged mboten dosa? Ibarate wong wedok kuwi. Ibarate wong wedok kuwi ril sepur, wong lanang kuwi sepure. Arep sepur ki nangis gede, pengen diliwati karo sepur. Nek sepure turu apa ya iso kon ejes. Ora iso sepur iku turu angel. Ora kaya jigo. Tapi dipaksa ora iso. Ora ngomong ngecek. Nah, sing ngomong papat. Iki lho. Sing ngomong papat. Wong wedok bakal slamet donya lan akhirate wong wedok sing iso njaga kehormatan. Repot iso njaga sawah sanjing besi. Mosok iso njaga kehormatane ora pati ngeladi karo wong lanang nek ora bojone dhewe. Paham? Nggih, saiki. Bocah kanjeng langit kawan akon. Legit saking alis risan mawe gantung sandaran kadulu. Sandaran kadulu ukir koyang mayit saking jas balik. Lumare sang gandrung, lumare sumito kanoyo anda. Kuwi enek masalah apa karo bojomu? Boten wonten perkawis napa-napa. Nek ora enek perkara apa-apa ya dene bojomu nganti nangis lawan bapakmu saliya. Sing enek ya mung aku karo kowe. Jare bojomu kowe wis ora gelem ngladeni. Ben esuk ora tau gelem ngegenge wedang kopi. Wayahe adus ora gelem nyepake anduk sabun lan panunggalane. Wayahe turu kowe disusul ning jero kowe metu, bareng disusul metu kowe malah mlebu ditakoni ora gelem semaur. Aku nganti mesake bojomu nangis ndrondos ning ngarepe wong pira-pira sing lagi siwaka. Lho, jane enak apa? Apa kira-kira kowe wis gak patek demen karo bojomu? Lek kowe ora demen karo bojomu kuwi biyen bapak leh ngurabi karo Duryudana, kuwi dudu karepe bapakmu nek karepmu dhewe. Sakuwi terus terang karo aku. Sing enek kok aku karo kowe, apa kira-kira kowe wis paleh karo Duryudana? Gek enek wong lanang liya sing luwih enom, sing luwih ganteng, sing luwih rusak, sing luwih cakrak, sing mlebu ana atimu, wekasane kowe acuh tak acuh lawan Duryudana, semune kowe golek perkara, ya ta? Semune golek masalah, dimen Duryudana nesu karo kowe, nek kowe dipegat karo Duryudana, wis ana sing nampani wong lanang sing luwih gagah timbang Duryudana. Apa ngono apa piye? Apa? Mbok picek mboten. Ora. Mboten. Kok mergo nek bojomu kecilikan? Mboten. Jen.
Solahe kurang beringas. Sajae nek karo Duryudana kowe dicedhaki ora gelem malah dikeloni ora gelem. Ngopo, Panowati? Yen iki dinengke wae iso uga Duryudana bakale lampus diri gantung diri nek kowe ora sebut apa-apa nemokke kowe aku timbang kowe. Wong omah-omah iki cokol mangsa ya ngono kuwi mergo lek ben dina methuke panggah karo bojo. Nek ruang tamu methuke ya karo bojo, nek kamar ya methuke karo bojo, dolan ya karo bojo. Kuwi cokol mangsa kuwi sok-sok mengalami kejenuhan. Kuwi normal. Ning kabeh wis digondheli karo pangit keting agama lan negara bojo bebojoan kuwi nek iso selawase urip. Yo Mas Wore. Kok ngene mawon. Cek. Nalika kowe sing SMA dhisik, kowe tau gandeng karo sing jenenge Janaka. Apa kira-kira Janaka muda kowe? Woi. Hei, plemben roti biyen saiki tinggine munggah amben pancen kematine ra kaya sing biyen. Sihune musik tuban nek ora penting rasa weanan. Awake garing entek. Kok dawa sak sendole kan. Ana wae. Ana apa mardake kowe matur karo bapakmu? Men cendhok carane. Paring dawuh para mintuna ngake medal sabda Kanjeng Rama Dewaji. Tiyang bolangan mbah wedok menawi kecondhokan kanugrahaning dewa. Ingkang minangka dados kurunganing wahyuning dewa. 40 dina 40 bengi boten kenging gepok simbol lawan-lawan jenis. Nabiyanto menika bojonipun piyambak. Bener ucapku bener. Wong nek kecondhokan wahyu ning dewa kuwi 40 dina 40 bengi ora kena gepok simbol karo lawan jenis najan kuwi bojone dhewe. Kowe kok ngucap ngono kok kowe entuk wahyu. Kanjeng salah kali itu dinengke sampun nganguri. Kula dipun kawuhi dening kula Bathara Narada. Paring jawuh kandhan samangke kula sampun pinilih dening para dewa minangka dados sasana. Ini dados papan donongipun wahyu trimanggala perangane wahyu ratu. Kula Bathara Narada paring dawuh supados kula ngreksa. Supados wahyu ratu ing sampun mlebet wonten jiwaga kula jiwa raga kula. Mboten ruwasa saking anggalipun pun Banowati. Mila jroning sawetawis hari menika kula mboten purun dipun gepok sedol lawan Kanjeng Sinuwun Prabu Duryudana. Awit kula kecondhokan wahyu ratu trimanggala. Lho batuk.
badhe dipun purunaken Wahyu Trimanggala. Iki menika Wahyu Ratu sampun sajiwa menawi kula nek ngomongane Wahyu Bangkongan sama Wahyu Senopati. Oh iya lho. Yo. Yen kowe sing kecondongan Wahyu dirasa aja nganti kuwas-kuwas. Kanggo sono mungkin sejarah negara Sina kuwi yen kula nganti sayaine ora nate kecondongan sing jenenge Wahyu ning dewa sak dawuh dijaga. Duryudana tak ngertekake supaya melu reksa melu jaga supaya Wahyu Ratu Trimanggala katon ning negara Sina. Kalau pamit dulu. Sak dawuh sembah muring iki mantu kok rasasan ya dene lintang alian sungkem kula Joko ten asem mantu kok. Yo, dalem pamit. Assalamualaikum. Alon ngandikane harining sultan kutha harining sultan kutha den aparan kene sikro hayo sinon cucuk kahyang turno Sang sono mangan jali Sang senori nang ulung ayan iyo Kados putih lanjut orang Kadile Ngato sisil pekwaku gambus rumah pekwaku itu Ini kaya sama yang belum nyuwun jauh Sempat menemukan pada wati dan beri Nyicilo ayam Nyicilo senang anak laku diucap padukannya salah manopo kleru panyongko sampun kulo suwuni katrangan Banowati sampun jujur kalian kulo sinten biang kakung yang merasakan musik nopo sih kok panggah cemburu
Anane Banowati garbane kok tingkah kados mekaten boten murung lelabi lan boten kersa madosi panjenengan. Mriko manjing wonten sebabipun awit dawuh para wingi sepuh sapa wae sing kecondhoan wakyuning dewa 40 dina 40 bengi ora kena gepok singgol lawan-lawan jenis. Banowati sampun maring dawuh dumateng ingkang Rama Mandaraka pilih dening para dewa arep samangke ngestina mukir sejarah anyar. Mukir sejarah anyar perangane Wahyu Trimanggala. Wahyu Ratu sampun ringet ing garwapun Banowati. Dalah-dalah. Weh, asu lho. Sabar-sabarke ngiras pantes panjenengan nggih melu nampake melu prihatin mengki sasampunipun 40 dina 40 wengi niki mengki wangsul malih tanpa bedhenge sampun kepengker dados kalenggan samangke negara Ngastina mungkin sejarah anyar Wahyu Ratu Trimanggala nggih sampun katampi dening ingkang garwa pun Banowati ning kantun panjenengan lan pun Banowati iso ngreksa apa ora Meso jogo jeneng 40 dina 40 bengi Lestari Widodo Wahyu Ratu Trimanggala dadi siji lawan wong negara Ngastina. Aduh Kanjeng Rama Prabu cumemplong raos manah kula padhang terowongan. Kadene lumaku wajib panggo kepapane Mobor Sewu. Rene sampun gamblang sampun cetha Bapak nyuwun pamit. Tak gangule kula. Omah kula tak tinggal niki beh tamu ki antri. Saya ulang sura niki beliau kami rebutan adane. Sawetara bapak tak jaluk pamit iki lenggan samangke diserangkene 40 dina 40 bengi bagus nuwun. Sing kapaduka sembah kula iki tak pantulan jeneng Kalau pun aku bekas logino menurut
sekarang gedung ngas gandanyo mawe khas renang trio pasar Kalimantan tidak punya saking segi jumlahnya abad orang dunia nyuwun pangapunten kula lemah berkah nyawa-nyawa ngabiyanto wonten kalsa wadune sinuwuning negara Wastika penemban aja dianggep yen to Duryudana kuwi angkuh awit katemben wae weruh kula pengin wamuh wekasane pitabu sapa pawarep sang penemban kang nembe mangko ing negara Wastika iki derek tempat hanggalan jiwanuh kula menika brahmana kriyang kabur kangenan kemul mendung agak ujung langit ewa diri kecut di masmari gematang kula pun penemban begawan guru Dahono penemban guru Dahono oh iya lakaran terus mengatur orang wikat yopo diri jeneng sila sang penemban begawan guru Dahono mangko datan serono timbalan iya kawarang matur bilih kalenggan samangki mbok menawi paduka sampun uning lan mireng pengabaran lamun para binggo badhe mudhun anggen kanugrahan ingkang simbol wahyu tri manggala kepara wahyu ratu kalenggan samangki sampun turun anggrumini ingkang sampun kasarya dening ingkang garwapun Danawati mongko wahyu tri manggala menika wonten cacah wonten 3 tri menika 3 manggala menika manunggal wahyu ratu wahyu pamong kang sarta wahyu Senopati menika kedahipun dipun tunggalaken mapan wonten negari Ngastina mriki nuwun sewu ingkang simbol Prabu Duryudana menapa boten garbeni gegayuhan kepengin tunggalaken wahyu tri manggala dhateng negari Ngastina mriki penemban begawan guru Dahono boten gawuh kepiye carane ngaten jiwa dewa sampun mesthekaken yen to wahyu perangane tri manggala inggih menika wahyu pamong kang sarta wahyu Senopati badhe dipun turunaken wonten ing Arcapada lan badhe dipun paringaken jumatan setunggal wahyu pamong dhateng begawan Anoman ingkang angka kalihipun wahyu Senopati dhateng Raden Werkudara Jodipati yen to nyatane wis dipestheke lawan para dewa apa kira-kira Duryudana iso gayuh tumurune wahyu pamong kang sarta Senopati oh Mare paduka Jaya dumateng kula pun Guru Dahono sedaya menika boten badhe angel mare paduka sambat kelawan kula yen aku sambat kelawan jeneng sira sang penemban carane kepiye carane namung setunggal Anoman Werkudara dipateni wahyu ing goske ora mesti
yen nubung batah romo orang kulit dari osolan sangriko yang macono untungan anis ngomong kira-kira sakman bat bakalan guru tahun iso mateni Pak Udur iso mateni Anoman menawi namung Pak Udur lawan Anoman enteng tumpang pisan lawan guru tahun aku pengen janji aku pengen bukti yang jelas selesai perempuan guru tahun os bakin lan bisa nganteni Pak Udur lawan Anoman lan bisa boyong Wahyu Trimanggolo cakap telu oleh negara Ngastina ya gadene pujangga oleh negara Ngastina selawase urip nggih menawi menika ingkang badhe dados panyuwunan paduka badhe kula buktekaken kula boten namung ya janji ing kula buktekake lek mangkat bakal manteni Pak Udur lawan Anoman panggih tansah guwabor Solo Sudamara bakal pundak kalan kula budal dina sawangi kula bincang wangsul betok blatange Pak Udur lawan Anoman yo mangkat mriki
Gusti yen korban dumati kabeh dene kajublukan ukir sari keblabaran segoro madu mereka ngagas pundi Ngastina bakal ukir salahaya ing betung yen kanthi saya ini durung nate Wahyu Jumondo kalenggan samangke sampun bukti nyata bojo kula Banowati minangka sasana papan dulure Wahyu ora kudu manggul Kelasik Wahyu telu bali kula tunggalaken dados tunggal Wahyu Ratu Wahyu Pamong kang saka Wahyu Sinowati kula klumpuke dhateng negara Wastina carane kula sampun utusan marang perempuan Begawan Goro Taono yen badhe mejahi kelawan pun Werkudara kelawan Anoman mati Werkudara ilang lilipe Duryudana piye saged kakak wong kok jauh sampun karo damel syagane para kadang-kadang kula mangke bumiring memanungi lampahipun perempuan Begawan Goro Taono tuntaning Duryudana Mupadi lan golek sora matine Werkudara kelawan Anoman piye saged dawuh kalau marmo kono dawuh ora bukan kang padha gantung sibuh jenenge esuk kumpuli kundul hakadan tuli saged dawuh saben biar kakali kok ora kono terus rampung mangke kesan minta Prabu Duryudana sasmita asukun dul hakadan kaya dene wis antuk sasmita asih saking purbane Gusti kang kalih jagat